wong ayu sing tak tresnani ayo mriki Pak Camat ayo Pak Camat mung sliramu peputane ati Wilujeng rawuhipun Pak Camat ingkang gadhahi 3 wilayah. Ngendi wae Mas Tomo? Sumber Lawang Miri, Gemolong. Gemolong. Salalala. Ya. Au. Ayo Pak. Yen liwat aku kelingan. Bubuk kae. Yen tak golek. Oh. Ning jagad kebak tulisan. Warna abang. Warna abang. Ada isih jenenge lubang asmara. Ayo biyen kae. Bibir. Tak atom tresno. Eo. Tanpa bantal, tanpa krasa. Bota-bote.
rasa bata-bati taman asmara kae dibawati nganti besok ora bakal lali kubuk kae kebak crita lah iya yo agak wengi nganti kakak lino Pak Diublik lagune pun kula aturaken iki oke masukin catatan jroning ati datang luntur saya aku kowe dadi karma iya kaline mati ye ayo kene wong loro garwane wong liya baca mat ayo ayo joget baca mat kali kula mang nyanyi yo ora apa-apa Oke ngatur Mas Agung wonten jeruk sawit Oke dulur-dulur wonten ing Sidoarjo Wirun tak tresnani rina wengi sing tak impi aku ora bakal lali wong sliramu pepujane ngati perhatian sepisan ketemu ya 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 angin gede rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu arep-arep esok kapan balimu ayo ya sliramu sing tak tresno garwane wong liya atiku kebacut tresno ning sliramu gawe lara ini ngapa sliramu ya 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 ninggalku kaya tanpa dosa atiku ranta-ranta Gusti kula ya ngapura iya sing laras oke katur dulur-dulur kula wonten ing Depak Sumber Lawang ugi dulur-dulur katur Pak Dumin ada kinasih saking Bon Agung Candi wong ayu sing tak tresnani ayo
atiku kanggo tresno nanging atiku mbok gawe lara tulung Mas syuting ya sing joget aja mbok syuting Atur nuwun Bu Heru. iki tak ngelek-ngeleki gambar ya ya Wis oke kaya Nah, ngene untel-untelan. sing disyuting iki yo sing joget ora usah tak ngelek-ngeleki gambar kok Lah iya to, sing joget mari untel-untelan iki lho Mas. untel-untelan Sing disyuting MC-ne sing ireng iki. Mas, aku mau aku sampe bayangke awakku dhewe iki apa sing elek iki apa dasar rupaku apa syutinge lah kok perbedaane antara Riri karo Raiku karo Raine Riri iki kok selawe 100 lah tak kira ki poso ki diimbu ki ya engko bar bodo ki ya kuning ngono lho, lah malah bosok. padahal tare wangi Kebosokan. jare kene iki meling ning aku ngomong kon tuku pon Tuku pon. pon Tuku diwedhahi pon. pon dadi nek awan ki nganggo pon sing ukuran 50 nek bengi pon ukuran 32 Sirih ben putih ngono. sirip ben putih lah ukuran janges Ora apa-apa ya Kang Mas. Iya. Semangat. ya Semangat, toh. malah. Sing putih malah rambute. rambutnya Malah melas. masukin Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karena tunggu sila nyuwun ngapura. Ayo Mas Herman. Ugi kadang-kadang kinase dulur-dulur kula bronjong balap. Ugi mangke linangkung pakurmatan dateng Mas Sono. Ya monggo Mas. Ikutan saya. Anakku sing ayu-ayu. Layu. Gede.
saja gunung kidul akeh musik lambi apel dimangan coro ora maido nyawang bagus masih duwe bojo gak terima loro ayo mas jangan mas kecing miring ngarep itu nyawar engko jengkung ayo mas kecing miring alah kecing miring Mas Remo.
Susanto lagunya merana. Go
tresno mergo kelingan brot wetenge tresno lahir batin Iman mung jalaran perpisahan dipaksa omah-omah wong tuane putri Graya ayu lahiran batine sering dolan ning omahku berune mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno kelingan ireng tetep tresno lahir batin piye man mung jalaran perpisahan omah-omah wong tuane tresno ora bisa ilang kelingan ireng manis monggo Pak beksa malih Monggo nggih beksa monggo punara garap tayub malih
ora-ora kok. Sangu haji kudu segep ibadah. Nggih. Nggih, monggo dilanjut. Aja lali pawelenmu. Yo. Uga mono Kang Mas janji-janjimu. Aku Kang Setyo satuhu kanteni nganti saelingmu. Oh ngaten nggih. Nggih. Iki mung lagu lek Yadi dhewe tenanan kok. Nggih. Monggo dilanjut. Pungkasane tak trimo lelakonku kadyan bering srenging ati Gusti paring kebadan kabeh lelakon urip iki
ya. Bapak Ibu semanten lan mekaten kula sak kanca didilar saking Calipur Datu Punya Sedaya